Ton? Sikilku iki lho. Oh, alah, ngarit malah wong iki. Mendi mau ki. Jan. Direwangi ngarit kok malah ngarit dhewe. Lepah iki. Ngarit malah neng. Cukup ini gini. Tajur ini kayak kok nggak ini kok. Aneh. Aduh. Kena apa iki? Sikilku. Aduh. Nanti kamu iki. Pak! Apa tuh ketua no? Apa tuh? Teneo. Kena apa iki? Apa Ton? Sikilku iki lho. Delok. Kira-kira. Aduh, biar iki, Pak.